iki gimana nyamu lho, Mbak, kaya mengkono. Kaya Ya kowe bareng kuwi lho. aku dadi kena. Kowe maki rak ya tak kon nututi kok ben ora amri ben ora kali iki rak ya kowe maki tak kon melu ngono lho. Melu bawang putih. Kon kuwi dadi gaweane kono kok kon gaweanku. Ya tidak mau. Lah kowe iki rak ya nek mengetutke rak ya ora apa-apa sing ngombah-ombah kono, kowe mengetutke ndelok wae rak ya ora apa-apa. Mbok wis kesuwen mbok diendrem ae to, Mbok. Lah aku nek kae mati kae diendrem terus gaweanku sing arep nglakoni sapa? Ya digoleki. Golek ana mana? Bawang putih. Kesuwen dadi paman-paman sing guyang jaran. Gak dosa apa sing tak Ayo sandang. dadi guyang jaran, guyang jaran. Mbak Yuku bawang merah kaya Ayo mangkono. guyang jaran. Simbok ora Jarane belani ini, aku malah jarane. sanjo dasio marang aku. Aku gak nyun perso. Bapak-bapak sing lagi Ngedusi, guyang ngedusi jaran kae. Aku takoni. Rekoso menuripku. Jarane Jarane milio. Oriza. Wong pokoke ya wis kaya ngono, bruke ya wis ra madolke. Kuwi jarane inces. Kok simbok ya duka yayah sinipi. Gek Mbak Yu ya saya kaya iblis patrape. Rupane jane ayu ning atine resik beceren. Jumbo. Yakin dadi jaran kin. Iki butuh jaran iki. Komen sing melu engko bayaran. Mas, kowe dadi jarane brangkang ngono lho. Nah, rada ngono. Wo, jarane lanang. Man paman sing guyang jaran. Mriki wau napa-papa berokali. Pokoke limaran kesulaman. Beruke cengkere gading kir-ukiran. Kowe sapa, Nduk? Kowe sapa? Kula bawang putih. Bawang putih. Kula didukani simbok kalian Mbak Yu kula amargi dok nalika kula umbah-umbah papa kalian broipun menika ical. Mbok menawi paman ingkang nembe guyang jaran menika pirsa mbok bilih broipun menika keli napa dos pundi paman? Oh, jan. Ah nganggo kuwi Aku sikile. iki ora ngerti, Nduk. Iki jarane kaya Iki jan. jarane kok libidone tinggi banget kok Iki lagi brai. Tulung golekno wedhus. Kula sanget penyan malih man paman sing guyang jaran mriki napa wonten apa brokoli pokoke limaran kesulaman baru Bawang merah. Iya karo bawang putih. Digoleki jebule ning kene kowe bawang putih. Dadi jaran. Sik, Mbak Yu, Kowe malah karo wong guyang jaran, penak-penak kowe. ora penak-penakan Mbak Yu. Kowe karo sing guyang jaran apa jarane ngaku? luwih dawa jarane. Mbak menawa paman sing guyang jaran ki ngerti papa broku keli apa ora ngono lho Mbak Yu. Apa ora ana wong liya? Apa kowe seneng karo sing guyang jaran? Ora seneng aku takon nemokke papa karo bro